Sing dibak sing nom-nom apa sing tua-tua, Bu? Ayo sing enom kok ya nek sing tuwek iki sing mangan ya sapi. Iki lempeni jaman cilikane anakku sampai tuweke mbokne, lempeni iki tetep berfungsi dan berguna. Wis campur ngene iki. Enak ini sego anget-anget. Mantap. Halo lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Banu Gomez iki lor. Iki nang alas lur aku. Nang alas katene golek sesuatu sing kena dimasak ya lur ya. Wah, karang iki mari udan ya mangsore iki dadi jeblok. Nang kene iki enak lur dan walah nek wong nang desa iki urip iki mulyane teko apa? Kayak jangan-janganan iki orang masalah tuku bendino lur. Dadine iki gelem ngrusuk ning alas. Ono wae bahane, cek godhong kates, cek godhong telo, cek godhong kaspe, pokoknya gak godhong maoni, ngono. Iki aku ki ning alas lur iki katene golek simbukan. Kapanane iki dulurku iki ana sing ngomong ngene, "Banu wis suwe gak bothok simbukan." Ngono. Dadi aku iya yo tak golekno simbukan nang alas aku ngono. Lho, iki ana lempeni lur. Lempeni lur, sampeyan ngerti lempeni ora? Oh, iki lho. Iki lempeni jaman cilikane anakku sampai tuweke mbokne, lempeni iki tetep berfungsi dan berguna. Iki digawe jamu. Sampeyan nek kepengin ngerti, searching dhewe. Aku ya ora patek ngerti, tapi ngerti iki ge jamu yo. Enak. Legi iki. Legi nek mateng-mateng ngene iki. Legi. Nek mateng-mateng iki legi. Enak. Iki godhonge Pak B biasanya godhog. Jamu. Dikejamu, dirajangi, digodhog kayak temulawak. Pak B biasane ngono. Ambek meniran. Tapi nek mangan kuwi isine aja dipangan. Sing dipangan iki daginge tok lho. Buang. Wis dikumpul. Enak golekno. Anakku seneng. Lah iki lho lur, iki lho yo akeh iki. Tak precelane melempenine tok ayo. Heeh. Nah, ngene lho lur. Iki engko arek-arek lak seneng. Gampang mriciline iki dipelurut ngene iki lho, protol dhewe-dhewe. Kayak duwet to. Duwet Jawa. Duwet lokal. Ayo mudhun rono kae, ndelok simbukan. Kene iki mang ta lur, janjian ambek Lek Sudir. Lah mbok Lek Sudir ki wis oleh ta durung sembukane. Lek. Bu. Wis oleh urung? Iki agak ora sithik, Bu iki. Lah ya ora apa-apa digoleki bareng-bareng nek iki. Ya. Iki ta tunggale lur, lho iki lho lur. Iki campur suket ning lur. Iki lak sembukan sih lur. Lho, iki lho. Lah sing dibak sing nom-nom apa sing tua-tua, Bu? Ayo sing enom kok ya nek sing tuwek iki sing mangan ya sapi. Kok sing buan dibak sing tuwek iki lho. Gak ya sapi sing mangan. Nggih ku anggar waton ijo. Waton ijo ya dongpring kaya ijo. Iki ketuan ora sing kok ngene iki. Sing kok apa? Kok ngene iki. Oh. Kok dipilih dhewe nek anu sing tua. Yo. Wong iki wis oleh tekem. Ini lur, dek kene lur ya. Lamuke lur. Lur ngene iki lho. Godhonge njelebut-njelebut ngene iki lho, njelebut-njelebut. Lho, iki lah nom-nom lho, ngene-ngene iki. Sekarang ya mbek milih iki lho lur lho. Donang krusukane, Bu. Hah? Donang krusukane. Ayo iya nek pinggir dalan ya malah mau ceriti terus. Iya ya ora denger nang pinggir dalan ya. Kae lho lur, lek golek iki ngantek brusuk-brusuk ngono kae. Karang anu apa jenenge? Merambat to. Merambat ya, Bu. Ah iya. Lur iki lho. Tuh.
Dong kates yo ono, domongi kok nang Jawa iki menangi iki ngono kuwi. Iki lemu-lemu Mas lho. Ngene iki biyen ta Lur, aku nek mari nglairno dijamoni mbahku ngene iki. Iki diceweprot ambek pupuse jambu ambek sembuarang dengan dicampur-campur kae. Enak. Kabeh ini karang sababat tak nggo rambane Bu. Lah mula kuwi kok untung ae dhek nang tengah alas. Lah nek pinggir rembong mah wis entek aku rauman. Wis lebar ya. Ya iya, amuk giramban kabeh. Sik Lur, iki tak mampir iki lho. Ndelok iki lho. Engko digawe tandur nang gone kolamku. Kudu katut sak lemahane ya. Lho, cek ora mati. Dimplek-mplek ngene iki. Ayo to. Ndek kolam apik iki Lur. Lho. Nah Lur, wis oleh kembang, oleh jangan. Saiki ayo mule ndang tandang gawe. Masak kok ya. Ayo, lek sudir mah kuwi ndi mlaran andil sudir kene iki ya. Ki Bu. Nah. Aduh. Kuwi arep nggo apa kuwi? Iki ditandur nang kolam, ki oleh kembang lho apik tenan to. Ku tak dek nang kolamku, cik ayu terik-terik ke lho. Apik godhong ngene iki seneng aku, koyo semanggi men, mirip semanggi. Oh, ngawur ngrungkut-ngrungkuti jare apik iki. Wis Lur ngene wae Lur, wis gendang ayo bali lho, wis oleh sak minake lho. Wis iki engko dadi sak pirang-pirang. Ayo. Lah Lur iki lho wis teko dapur, masak ning kene ae yo lho. Iki tempe iki mang mari tak dang. Dadine nek digawe bothok utawa apa nek arani telas nek wong kene iku wajib didang, wajib dikukus men ra sengir ya. Nah, iki lah iki mau apa sembukane wis bar tak umbar resik karek dibebek. Soale nek masak sembukane niki lho macem-macem. Ana sing ngene tok diuleni kae njuk terus dimasak. Ana sing ngene iki terus langsung dirajang kae langsung dimasak. Tinggal selera. Nek aku seneng tak bebok dijik kasar-kasar ngono kae lho, yuk diperes baru dimasak. Ya. Wis saiki tak bebokane dhisik. Nah, wis rampung Lur, terakhir iki. Wis iki ngene iki wae Lur. Lho, mek kur dilemeske godhonge ngono kae lho. Lah iku campurane engko Lur tak kei teri gundul karo tempe ya. Terus iki warna loro karo tahu tempe teri ngono wae. Soale engko be ana sing gak arep sembukan ya. Nek aku seneng sembukan iku enak nang weteng barang iku enak. Iki Lur tahu, engko iki digawe sing khusus tahu tempe ya. Wes rek iki mang wis mari kabeh bumbune karekan. Lho aku duwe lamtoro barang lho iki wingi dikek lek Sudir lamtoro. Iki teri gundule. Terus saiki bumbune Bandung iki mayar wae bumbune iki salah Bandung ngono kae lho ya. Ana brambang bawang ketumbar kemiri lombok cilik lombok gede kunir laos godhong jeruk lombok rawit dicemplungno ngono ki wae. Terus iki ana apa iki jenenge kembang bawang iki kok ya dirajangi ambek tomat lombok ijo kemangi ya wis ngono iki wae saiki bumbune tak lembutne wis iki klopone ditublek nek wajan ngene Lur sik kamotake ya iki bumbune ampun babar pisan nek muayar nek bothok ngene Lur nek merem ngene rampung tempene cemplungno separo wae. Wis tak urape dhisik. Nah, iki sing gare nyalut Lur, campuri banyu klapa.
Tanganku iki wis resik lho Lur, wis weso. Jenenge wong masak iki ya ngumbah-ngumbah jangan sembarang iki ya wis padha resik nggih sampean. Iki kok terus diparut dadi loro ngono lho Lur. Saiki tak bumbonane dhisik ya. Wis pokoke rasane iku tergantung selerane sampean. Sampean seneng legi ya dikeki legi, ora seneng legi ora usah dikeki gula, wis ngono ae lho. Nah, iki teri gundule Lur. Separo wedang kok. Iki lamtoroe. Cuampur nang ngene iki lho, suwedep Lur. Tambahi kemangi. Tambahi tomat. Wis kok dirajangi. Terus kayak lombok ijo ya. Tomat iki lho Lur, gede-gede kok. Aku ngantek kepengin aku. Tanduran tomat kok gede-gede ngene iki rek aku kepengin. Tapi aku wis nandur Lur, muga-muga meneh wae ya gede-gede ngene. Sing dhisik iku mungkin teko bibite. Manuke Bandung lho Lur. Wah, cek kok kebun binatang kok. Wis Lur iki karek dicampur ya sembukane tapi kita longi jagane tahu tempene teri ya. Wis campur ngene iki. Sini Lur, karek bungkusi ya. Wis Lur, sembukane mau wis mari to. Saiki karek tahu tempe niki dicegurno rene durap. Karang wajane sing dienggo ngurap Lur, dadi giliran. Soalnya nek wadah iku cilik-cilik. Tuh. Iki terine. Tuh. Kemangi. Lombok ijone ku dirajangi, tomate loro. Tak rajangane bunga bawange ya. Sampe nang masak apa Lur nang omah Lur? Sampe niku nek masak aku gak diworo-woro sih, aku tak moro kok. Karek tomate dirajangi. Nek wong ibu-ibu sing ayu ngono kae lho Lur, nek ngrajangi tomat iku anggit sampean disentini. Diketok dadi loro, ditugel-tugel rapi. Nek aku iki kok angger tugel ngene ae wis ora apa-apa. Campur Lur. Wis ngene ae, lang karek bungkus. Wis Lur tak bungkusane ya. Lho, wis rasa cilik-cilik Lur, gede-gede ngene iki wae. Marem. Marem, men gelis warak engko. Lho, wis ngene iki wae. Iki Mbak Vela wis didadekno geni ge ngukus. Wis Lur, saiki dandange wis sumop, ayo tak lebokke ya. Ngene iki lek ngukus iki setengah jam ngono wae wis cukup, aja kurang saka setengah jam, soalnya ono terine barang. Nah, wis pas tak dandang. Wis Lur. Wis karek ngenteni mateng Lur, tengok-tengok kok gek arep melok aku madang ya. Oh, nodem ojo lali. Oh iya, lah iya nodem. Pokoke Bandung iki Lur mesti ngono, setengah jam sadurunge mangan. Soale wajib ngombe nodem iku kok lho, sampe terek-terek kok tak siapno nang sandenge aku masak engko mundak lali. Karena Bandung iki lali aja meneh kok nodem wong duwe ae lali ndelek. Ngono lho. Dadine ben dino iki Bandung iki ngombe nodem. Cekno apa? Gula darahne Bandung iki ben tetep stabil ngono iki lho. Masih kate mangan ngopo ngono iki ora wedi, ora was-was ngono lho. Adek nodem iki nang awak iki ora gemeter Lur, ora ono efek eleke iki ndredeg ta opo ora. Dadi Bandung iki aman ae. Katene mangan, ngombe kurang setengah jam kae lho, ngombe terus mari ngono madang. Wis leko. Nek sampean kepengin tuku, ya sampean tuku nang ngene iki lho. Toko online official store Nodem sing ana logone mall ngono ku ya sampean eling-eling. Pokoke ana logone mall ya. Nek gak ngono nang ngene apotek Jawa Timur, wis mek nang kono kuwi tok.
Pok. Bolak-balik aku ngomong nang sampeyan tak kandhani ben supaya gak sampai kleru ngono lho. Ana sing takok maneh, "Banung, pancene bener ta sampeyan niku ngombe nodem?" Lho, bener pancene. Sadurunge aku biyen guru ngombe nodem iku lho, pancen tak akoni gula darahane Banung dhuwur. Nah, saiki pola makan dijaga, ngombe nodem wis aman. Wis lur, ayo mangan lur, lho. Botoke sembukan karo tahu tempe, sajake nyuwalus. Iki mang aku ya masak iki barang ayam lodo lho. Ayam lodo, iki ayam Jawa karo tahu. Kang Men iki senengane nek ana tahune ngene iki lho. Sing pucuke lincip ngene iki botok sembukan lur. Lah sing peres apa, Mak? Ya to, sing peres tahu tempe teri. Oke. Duh, enak ingin iki sego anget-anget, mantap. Lah nek iki tahu tempe ini lur, lho sampean cikno ero. Lho, tahu tempe teri terus karo mandingan. Enak to? Wis sampean milih sing ndi? Kene iki nang ayo sarapan mbek aku. Monggo ya, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, koyo ngene lho, Lur. Enake tenanan iki, Lur. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, Mak. Temenan iki lho, lomboke pateng pecicil ngene iki lho, Lur. Entah lho. Kurap iki. Paling mantap nek mangan koyo ngene iki, Lur. Lho. Enak. Nyuwaluk temenan. Mana temen, Mak? Sewedep. Ayo Bam, kon gak sarapan ta, Bam? Sudah, kenyang aku ingin Si Bam wis mari ndisiki. Ayo. Tapi lo temenan lor, enak lor. Mang esuk Mas Bam entek rong bungkus ya. Bungkus. Loh, monggo. Enak ya? Enak, Mak. Mau Mas Supri ngecep iki lho entek sak bungkus. Lah iya, tak kok nambah sego ra gelem. Penasaran nambah bothok sembukan, Lur. Jarene iki gak enak, pahit Bu iku, Bu. Ndak lek ngene ana sing nyeluke kentutan. Apa kena dipangan godhong kok ngono lho. Tak masakno. Dicipi temenan. Lah kok enak jare ngono. Gami yo. Mantap pokoknya. Mantap. Pokoknya pas ngono Mas Gigi sarapan esuk-esuk monggo sego anget-anget ngono kuwi enak. Sego adem yo enak. Dadi ngene iki ditokno nang sembarang kalir ku enak. Cocok ya. Iya. Sate lawo. Mbok maneh nek apa godhong kentutan ngene iki. Gule. Saya gak kepen bening ini kita, Mak. Coba dibening lho, Mak, eksperimen. Meneh tak bening cepet tak wakakno kon. Aku nek ngolong mbok iku sono ta gak? Iki lho ono. Lombok, Mak. Ndi? Oke. Meneng ae kon. Aku nek Mari gak mangan lombok mak ngene kene iki. ya toh, mari ngene petan. Wah, enak turu liar-liar ngono. Gak nuruti Lur, gak nuruti. Petane. Ndang wingi jabuti wane sak ambrek-ambrek. wingi mari dijaputi Bam Lur. Iki meneh kepengen luntas aku. Oh iya. Iya, Mak. Ana ta luntas nang kene? Ya ono, gak ono ya apa. Takok makmu gane blusuk-blusuk nang alas kono kae luntas Iya, opeh. Pok, luntas, Pok. Ya. Enak, kangen aku man luntas. Iki lho suwedep ya. Apa jenenge? Godhong simbukan campur lam toro wah. Temen. Enak. Enak. Mantap kok. Wis Mak, wis entek Mak. Entek. Tak lanjut mana aku. Wis kono. Kate mindai wak lor. Bam kate mindai iwak nang kolam. Dadah. Kae Pak Be yo gawe kandang ayam malas Lur. Dak-tok. Saiki awake ra kepenak. Agak do mriyang-mriyang flu ngono kae lho. Nek ra gelem leren jarine geleren tambah ngelu. Wis ngono ya aku. Lereng jare kroso. Jamu sak jembung. Ya ono kapulaga, ono apa sembarang dinga iku mang wis mbok lali. Cengkeh. Ngono-ngono iku. Secang kapulaga, cengkeh, lada hitam, serai, jahe, kunir, temulawak tak dowadekno sitok tak seduh. Kira-kira sampean mau njoko nek angkringanku sembayar, Mak. Tenang wae. Engko nek wis entek baru tak bayar. Alhamdulillah. Sampai molaren Lur, ya Allah temenan.
Rasane sak tangan kudu tak rambut ya. Sewoger. Pancene enak yo jayane adik sego Oh, enak, angan Pol, ambek botokan ngono kuwi jan cocok temenan. Pemane Adik iki pedes. senenganku iki, Mak. Wis enak pol. Sini, Mak. Ya wis ngono wae ya, Dulur ya. Aku tak pamit dhisik. Bek sampean katene nyambut gawe ya kono ditutukno. Sing katene turu ya monggo, sing katene umbah-umbah ya ayo tak ewangi. Wis ngono wae Dulur donga dina tak dongakno dulurku duwe nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan atau lainnya para rezekine. Amin, ya Amin ya rabbal alamin. alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.